Agus bangunin ting merembak-bak sumirat. Wis dan diandarake Kresno wigati ning pisuanan nun inggih pikulon. Ingkang wayah kula punoto ndurati rawuh ning rat iwangan menika boten nami kula menika badhe nyuwun Sekar Cempaka Putih. Kowe iki bakal nyuwun Sekar Tunjung Seto nun inggih. Kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seto. Sekar Tunjung Seto menika badhe kula paringaken kelawan Padang Kadang Kuling Pandhawa. Jeneng kita bisa diugemi Kresna. Lawon Tunjung Seto arep diparingake kelawan Pandhawa dulur manak. Nuwun inggih. Saged dipun ugemi, saged dipun cepeng pangandikanipun kang wayah kula pikulun. Yen kaya ngono Kresna tampanane iki kembang. Tunjung Seto kelawan jeneng kita, nanging Tunjung Seto iku ora bisa dideleng kelawan netraning manungso jalaran iki wahyu tanpa nono iki Kresno noni gipi kulo Kresna gumelung ning cakraniro kinado Sekar Jaya Kesuma sang gunung rong gunung dayaning sang tiwi krama Kresna nuwun pangandika pikulon kembang Tunjung Seto wis bisa kita tampani Kresna nuwun inggih Sekar Tunjung Seto sampun kula tampi pikulon. Mulih ingkang mekaten pikulun ingkang wayah kula punoto durati menika badhe medhar saking pasewakan yen kaya ngono dugo-dugo aja nganti lali nonton durati nuwun inggih pikulun wis kalamun kowe iki nyalak gunake kelawan Sekar Tunjung Seto mengko kowe iki bakal wirang dhewe kowe bakal wirang dhewe Kresna nuwun inggih mboten badhe nyalak gunakaken pikulun pun kula badhe keparang badhe derek lengser glon. Oh.
dalah paman Pendhita Durna paman. Ojo kados pundi kados pundi.